Selamat malam, Nduk Niken. Selamat malam Sugeng Dalu Om Iken. Pripun kabare, Nduk? Alhamdulillah pangesune panjenengan kula sae. Alhamdulillah. Alhamdulillah minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Kelas pinten sakniki? Saniki pun kelas tunggal SMA Om Iken. Kelas 1 SMA kok semene gedene. Wah, saya ayu kowe. Terima kasih. Nek kok waras Mas ya bar impus yo mengarani ini kan yo ayu. Lah iki sak anakku dhewe lho, Jo. Ki Kok kowe kok kesane kaya cemburu piye? yo sak anake ra mbiyen lah nek iki yo sak anane. Sak anake kok sak anane. Lah nggih wong anake iki yo iki. Sekolah sing pinter nggih, Nduk Cahayu. Inggih Om Iken Muga-muga pangesune. dadi apa kuwi sinden sekondar. Amin. Ora sida dadi dokter cita-citane. Loh sias. Sida. Dokter kecantikan. Dokter kecantikan. Ya. Nggih, sok ben dadi dokter kecantikan julang diotopsi ya, Nduk ya. Iya, dianestesi. Heeh. Dianestesi seluruh badan. Pokoke diotopsi ngono kae. Rapopo nek sing ngotopsi ini kan aku rapopo tak pasrahno. Kowe ngerti ngotopsi artine apa ora? Ngotopsi niku nggih dipacaki niku ta Wegit. Ngotopsi iki ngodol-odol mayit. Diodol-odol niken alot iki mesti. Diotopsi niken lagi diperiksa wah maneni mesti. Kowe wis mati kok. Oh mati to? Berarti otopsi ini ngurusi batang, Pak. Ngurusi batang. Aja ora lah. Ora diotopsi ora apa-apa. Dongake Julang panjang umur. Nggih, amin. Muga-muga entek wong dekne urip dhewe. Nggih, amin. Aja to, Nduk. Engko ning kene aku jogetan karo sapa ya sak umume ngono wae. Nggih. Iki lho do ribut-ribut iki lho. Aku ya bingung iki. Ya dijelasne to. Rene lho Mas, rada ndledek rene lho Mas kene. Kok rada diledek. Kok iso rada ndledek iki lho. Lah, piye kene Ya kono ngomong ya? sing ngarep ki, sing ngarep linggo, sing mburi mulih. Lho aja ngono, Nduk. Lho bocah iki piye? Sing arep lungguh, sing guri menyesuaikan ngono, Nduk. Menyesuaikan berarti ya duduk. Ya Pak Eget, Dalam, alhamdulillah kita bisa ketemu lagi sekian lamanya. Terakhir ketemu nggih Ponorogo. Ponorogo. Nggih alhamdulillah niki mau mboten janjian to Om Eget? Ora Kita janjian. sama-sama ijonya kan? Wih, iya berarti kita ya sehati ya. iki. Iya, sehati. Ijo ki artine iki lho jodone. Ah. Oh. Ya. Eleh andane mau nek ndik cilik anake saiki sak anane. Sinden-sinden do serik ketika tuwek, Pak, tuwek eling. Aku- Iki yo anakku. Beno to ya. Iya, anggap wae iki bapakku ngono lho. Oh. Oke. Ya, anggap ae bapakmu. Piye kabare? Alhamdulillah Lah, bagus. saiki kok tambah. Sampean saya suwi nek kemajuannya lho apa iki majalah. kemajuane wong Saya suwi saya bagus ya toh. matur nuwun Saya wangi. Age awakmu tok sing muni bagus sumpah. Saya kemajuan. Sing maju apane kan? Untune. Iki untune lho, saya kemajuan lho sampean tambah bagus. Bagus lho Ya, ngono kuwi. jenenge wong lanang nek maju untune lumrah, nek wong lanang maju susune nek iku malah bahaya. Dadi nek awake dhewe iso ketemu keadaan sehat iki seneng. Seneng. Apa meneh ning anu apa? Sorry lho, Bro. Ini kita berada di Iku sing nom-nom HP-ne dadi pendem. Lah ngopo dipendem? Menawa iri sepurane kalah rai menang nasib. Iya apa ora, Nduk? Wong nasib iki Gusti Allah nek gawe iki ora kurang-kurang. Heeh. Kae foto-foto tok nek aku lho iso ngene lho kandhani. Lah kae penontonnya lo gak iso nyawang ora iso foto Ora ya iso toh. foto. Paling ya nyeluki Mbak Niken ngono tok ya. Bapak, Tapi Bapak. lek Mas Julong kan iso ngrangkul-ngrangkul. Iso. Adewe mau urung cipika-cipuki. Iya Allah, iya. Iya ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Engko muga-muga aku jek urip ya Allah. Aku dak ra ngipi ta ya Allah. Nek sayang ya Allah. Sepurane lho wong omah ngamuk ya latine lho. Sing penting ning kene berhasil aku. Sepurane lho Yang sapa? Eyang Uti. Oh iya. Oh sampean wis duwe yang to, Bake? Eyang Uti. Oh, tak kira lek wis duwe yang. Rapopo, ya nek timbangane ana sing dipilih ya dipilih to, Nduk. Ya Sing wis. kae pancet
mengucapkan apa hari Mengucapkan ini acaranya Sedekah bumi, Nduk. sedekah bumi. Di desa Menawan. Di desa Nawan. ini? Menawan. Menawan seperti wajahmu. Ih, aku jadi Wis. kemaluan. Jadi malu. Jadi malu aja dikeike. Ketok mumpluk. Malu. Iya, aku Menawan. jadi malu. Nggih. Menawan. Semoga desa Menawan menjadi desa yang maju, menjadi desa yang jaya, Amin. menjadi desa yang lestari, Amin. guyub rukun, gemari pahlo jinawi, Amin. gotong royong, dan Amin. semua warganya menjadi kompak. Amin. Insya Allah semuanya. Kamu aja lemes-lemes tuh lek ngomong. Lah aku ya insya Allah semoga lancar-lancar saja. Gue wedi aku suwi ra ketemu ya malah. Kangen ya Pak De ya. Kangen. Kok Pakde? Pakde. Aku diundang Pakde. Aku kok Pakde. Lah kudune apa? Mbah. Bosok dirangkul darani Pakde. Sayang. Ya sayang. Iya, saiki Domeri ya. sayang mereka kelihatannya benci sama aku. Enggak sayang, itu mereka itu menyaksikan keindahan cinta kita berdua. Krungu. Sayang, Iya. kamu kalau ngomong jangan deket-deket aku ya. Kenapa cinta? Ababmu bau badek. Iya. Sayang, memang aku Itu makannya nyambe sayang. itu tadi di transit makan batang. Kamu geragas sekali ya sayang. Aku yo mangkel panitia we. Kenapa? Pak transit teng pundi digawa menggak jebule diduduhke kamar mandi. Ya bener toh? Monggo salin teng mriku. Lho kamar mandi Pancen belok bener, kiri. Ora kamar mandi tenan. Akhirnya aku yo soalnya ning kamar mandi aku santai. Anggere ana wong mlebu karo ndelok. Anggere ana mlebu karo ndelok. Aku tetep karo santai. Oh jadi mau berubah. Mbak, Nduk niki Iya, nganu. dalem. Gandeng asmane Bu Kades itu Putri Lestari. Nggih. Tadi kadang-kadang panitia semua request lagu Lestari. Oh ngaten. Nggih. Lestari dibawani pelok, etok-etoke gandrung karo julang. Bawane Oh ngaten. bebas. Nggih, nggih. Ya Allah, aku gak ngipit to ya. Ya. Oke. Di bangun. Sayang agak ke sini sayang. Mereka biar tahu. Apa ngene tok keisan demek ya yang ya. Ayo, bawane sembarang. Ya, ki bawane Dimas Niken Salindri aja ya. Cocok. Ribu daya Sandi Asmojo. Oh, nggih. I. Nah, Bardi terus. Dimas. Oh Dimas. Heeh. Dimas Bardi terus Dimas. Iya kowe kok tuk-tuk barang. Lah kuwi jenenge promosi. Oh, promosi. Aja di ngono-ngono Lah, mesane. ora kene rambut kono melok tut. Lah, ki bulurah katuran munggah, Jo. Nggih. Nggih. Ya Allah, monggo Bu Lurah monggo. Suwi ra Oh, kepanggih. Bu Lurah niki. Nggih, Putri Lestari. Jenengan bawa Bu Lurah tindak mriki. Masih Jenengan, Mbak. nang kling cahya niraka eksi. Cair. Lungguh kene aja, lungguh kene aja. Iya, ora roh ki mang piye. Ya Allah, muga-muga nyandak ya Allah. Ya nyandak dute bulurah akeh kok. Nggih. ya Matur Allah. sembah nuwun Bu Lurah. Lho, Matur tenan. nuwun, Bu. Lewat mereka Bu nggih, Siap. sampun nggih. Lho iki ora ketok piye, Bu? Oh, sembah nuwun, Bu. Matur sembah nuwun Bu Lurah. Bu Lurah. Terima kasih banyak Ibu Lurah nggih, matur sembah nuwun. Terima kasih banyak Ibu Lurah. Neh kok tak imbau 50 gak ya? Iki lho, Jo. Ngasto-ngasto mikrofon. Mengke riyen Bu, mengke riyen.
Pun, mboten. Nggih ngeten. Bulurah mboten badhe joget teng mriki? Iya. Nggih, joget. nggih, ngentosi mriyen nggih. Kepala Dinas Pariwisata. Monggo Pak Camat kalih Kepala Dinas Pariwisata. Polsek dan Ramil ya. Nggih, Kapolsek dan Ramil. Iki sing matur Bu Lurah lho, monggo. Pak Parwito. Oh nggih Pak Parwito, Pak Suparwito, Nggih. Kakak Ibu Lurah. Nah, Pak Monggo Parwito, katuran monggo. minggah dateng Bapak panggung. Suparwito, Nggih. Bu Kadin. Terus kayak Mbak Niken. Nimas mesti kaning jantong. Pak Kades Terban nggih rawuh menika Oh. Pak Supeno. Pak Peno Sugeng Sebangun Dalu, Sugeng Dalu. rombongan Pati Nggih. Ayam komplit Nggih. iki. Monggo Pak Peno niki katuran derek mriki ngendikane Bu Lurah. Pak Peno terus Pak Supar pundi Pak Supar. Halo lo. Pak Supar monggo. Ki jenengan nek ora tindak Pak rene. Suparwito. Pak Wito. Nggih. Ki jenengan nek ora tindak rene kanca-kanca rugi lho, Pak. Monggo, Pak. Pak Camat nggih, Bu. Pak Camat wonten ta? Nggih. Monggo, Pak Camat. Terus kayak Mbak. Kenyakang saking dahan. Malam ini disiarkan langsung live YouTube Sigit Channel dan channel-channel lainnya. Nggih. Ya. Sigit Channel tok hampir 3.000. Alhamdulillah. Ada 10 atau berapa channel gitu. Nggih, Malam hari alhamdulillah. total tadi yang melihat live dari Desa Menawan ada 17.500. Alhamdulillah. Ini orang nanggap Sigit Channel ya. Pak. Walah tenan, Pak. 1.700 mbok kok loro nanggap. Nah, Monggo, Bu. nah. Nggih. Salawi reng nambang bakso wes kacakup. Sugeng dalu Ibu. Bu Kadin. Nggih, nderek tepang Bapak, nggih. Iki Bapak Dedi Kombuser. Dadi polisi saya. Bapak Dedi Orang Kobuser. suka bruser. Rano iki kobusere ora ana. Iki kok yo Pak polisi Tapi asli. saiki wis rada tukul Pak Dedi Kombuser. Kuwi dudu Pak Dedi kok bruser. Kandhane iki dudu. Iki Dudu. Pak Yanto. Oh Pak Yanto. Kok kenal Jo? Niku riyen sakleting Pak iki. Sak leting sekolah ning Akpol. Nggih, terus tugas tenggene Polsek mriki kula bagian dalam panjenengane bagian Bagian dalam ki sekretaris. kok sekretaris. Lah apa? Ya sing dihukum iku, Pak. Oh. Oh alah. Ji. Ah iya. Iya cocok pantes itu ya. Siap Bapak, kula pun insap. Oke, biyen jare mung maling tampar kok iso nganti dihukum iki apa? Lah rak niku lho, Pak, maling tampar dihukum kena 6 sasi. Sebabnya apa? Lah tampar iku sekatut sak sapine kok, Pak. Sret ngono metu lho sak sapine. Iya Mbak nih kan. Linambaran jiwa tama driya sumarah mring Gusti. Lagune Lestari muga-muga Desa Menawan yang dipimpin Ibu Tri Lestari Amin. saged guyub rukun kompak selalu sedaya warganipun pinaringan Amin, sehat. ya Rob. Amin. Gampang genipun golek sandang pangan kinayoman dening Gusti Allah taala. Amin ya Allah. Lestari, Cok. Dados. Mriki Bu, lagi mriki Bu.
beruang. Bersama masyarakat Desa Menawan, bersama Bu Kades Tri Lestari dan Mbak Niken Salindri. Goyang ya Bu ya. Matur nuwun Bu Kades. Terima kasih Bu. Amin, panjenengan sehat selalu. Cici Bu Lurah sing budaya jogete Iya. ya luwes. Jogete apik. Wis pokoke duwe Bu Lurah koyo ngene iki Nggak wis. rugi. Nggak rugi, masyarakatnya terhibur. Iya, Bu Lurah kulino dancer. Iki mesti benisuk mesti Bu Lurah mengadakan acara senam pagi. Iya, dadi ning kene iki senam pagi nek kono-kono kan dadi langsing. Bisa, ha. Tapi nek ning Menawan kene senam pagi dadine bunder. Lah kok iso? Kok iso? Ya kan sehat. Oke, terima kasih Matur Bu nuwun, Lurah. Bu Kadin terima kasih. Nggih. Nggih, Mbak. Niki Pak. napa lho, Pak, Pak? Ada permintaan lagu ndak? Ndak ada. Pak. Pak. Nggih. Alah. Sembah nuwun, Pak. Sampun. Oh, aku seneng nyawang bapak nek. Apa nek kena lampu mencorong iso ketip-ketip. Apa ngono Jo? Ora pareng iku atasanku. Pak. Nggih. Ora pareng iku atasanku. Ya apa? Bagian nyekel LC. Nggih. LC itu apa? Pak Yanto ki atasanku mbiyen nalika ning gone. LC ki apa? Polsek. LC ki lembaga sosial. Sosial kok cocial. Lucu, lembaga seneng. sosial. Nggih, menika lagune jumbuh kalian asmane Bu Kades. Iya. Lestari. Matur nuwun dhumateng Bapak Suparwito. Pak Wito sembah nuwun. Ingkang agem batik menika kakakipun Bu Lurah. Oh, ngaten. Oh, sing pundi? Sini Kang. Sing daleme Kak Pol ngajeng. Oh, nggih. Berarti niku mau kula rias teng daleme. Nggih leres. Nggih, Bapak alhamdulillah. Daleme Pak Wito. Kula Daleme Pak wau Wito. tenggene kamar mandi. Ya ora apa-apa. Lah salah kuwi diampirke rono ya ora Sesuai iman. Iya, aku ning kono malah ranti iman nduk anggere ana wong pipis ta delok ngene. Ora apa-apa Mbak, langsung mau kula ora roh aku. Paling sampean dikira penjaga toilet paling. Ora aku malah dikira sabun tak kandhani. Kok Masa? iso? Ape ana wong raup aku mau ape dienggo raup. Ape ana wong dienggo Tiga wawi. ora. Ih, kok seneng. Mau ape pas dienggo kuwi aku ceblok ning kolset. Ada request menika saking. Nggih. Wah, nggih kunjuk Bapak Suparwito. Iki ana sesideman. Iya. Enten podang kuning milih salah tunggal. Nduk niken. Manut. Manut. Nggih. Oh, nggih. Niki alusan to? Nggih, Om. mengalus mengke disigrake. Kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club CFC nggih sami nobar rawuh sedaya. Matur Nggih, nuwun. alhamdulillah. CFC Kudus Mas Utomo. Utomo, Wis nyepake. Wau pun ngopen-ngopeni. Nggih. Dikekno mangan, dipendhetno banyu. Malah aku ngombe mau ya lumayan masih tak kira banyu mineral malah kok padasan. Wong edian. Kok adem Mas, nggih kok padasan. Apa Om? Podang kuning nggih? Nggih. Dibawani ya. Sesuai bajuku, podang kuning. Ijo iki. Hah? Podang ijo. Niki neng kuningnya Oh iya. Pokoke iki manut ae. Nadyan wujud temong peksi. Mbak Niken ora dhewekan ning dikancani. Sinten Ana, Pak Bang? Dik? Karo Mbak Eni ya. Oh ya, monggo Bu Eni. Yang kene. Ngono mosok kok nanting yo. Yuk. Ora
rasane. Lah aku mau ora ditampani ngono. Iki nek kadung lungguh ngoyot kok, Nduk. Ya sini sayang. Ngoyot nih kaya gedange ngoyot. Alah. Bareng tuwa kok ngrekasake wong akeh. Pripun ape ngadeg kok angel kabeh kene. Kene. Alah. Alah wis ora katokan rapopo yo. Menakno wiru, Mas. Jo kene. Iya kok yo melok neh ae. Piye, Jo? Antarane Jejer Niken karo Mbak Eni kuwi bedane apa? Jenengan iki tanglet napa to Pak Igit kok yo Niken karo Mbak Eni lah pas yo mendem yo milih Niken. Yo apik iki. Kok dadak nganggo mendem barang. Lah iya, emang aku gelem karo wong mendem. Lho, kuwi rungokno. Ya karo wong waras ora gelem kok. Karo wong mendem. Wis yo sanane sing penting urip ngono lho kok yo. Mah, emang gue cewek murahan. Rungokno. Piye? Sampeyan yo aja gelem dikonokne lho, Mbak. Iki 300 wis dadi regane kok. Ora apa-apa. Ora usah demak-demak. Syukur. Lah iya. Aja ngamuk. Dik mau digelemi kene terus demak-demok. Alah, Saiki Sampeyan mosok gelem karo laran ngene, Mbak. Wis 7 tahun setengah karo Jolang. iki piye to, Nduk? Anake sing pol ngguri iki karo aku. Takon ana kecitoke kembar aku. Mosok. Iso. Coba. Nduk Niken terus Nduk le bawa, Nduk. Iki Niken iya. Nano. Apa ya? Kenek ndoke Pak iki. Kuwi tegese Mbak Eni cemburu. kok iya ora tanggap lho ya ana ya ini iki. Iki kan Niken kan isih bocah perlu bimbingan. Lho bocah lho sampeyan yo doyan. Bimbingan opo ra mbok warai kat mak tok. Syukur. Bimbingan belajari nyanyi bariki arep opo lirike ngono lho. Kuwi bimbingan. Alus, iya enggak usah. Wayahe Mbak Eni kok. Iya, payah kene. Tuwek ra sedher. Mutiar. Piye? Amuk, Mbak, amuk, Man Mbak. yo. Wis aku wis mau suwi-suwi karo iki. Ning omah lho sayange karo aku jare. Ning omah saing karo Mbak Eni, bareng ning kene karo Niken. Wong kok mencela-menceli. Jarene wis gak doyan karo sampean, Mbak. Iki mangus tak ombeni STM 2 kilo kok tangi meneh lho. Ya, Niken. Perasaane lho. Jare sampean wis kisut, jare sampean wis kisut. Lah aku lo kisut, lha iki malah pipine diwiru. Omongono dhek sosise koyo walit. Soale-soale layu. Layu lho Mas, aku iki wis tuwa. Nek mbok banding-banding ngono ya lara atiku Mas. Astagfirullahaladzim. Iku senengane cari iku kene lho lah. Kene. Ati ki ning dhuwur. Ati ki nang kene. Tak nggo mlaku rene ploro tok. Lah atimu sepiro? Lara. Ya wis. Wis. Renon saya lho Pak Sigit. Jo. Candak, Jo. Wah, nek lakon bunuh diri. Nun sewu Pak Igit. Angger suwe gak dimik ngoten terae. Kok ngedan. Bareng. Tuwek iki duwe perasaan Mas. Jo. Candak, Jo. Aku lho cara ora mbayangno mbak-mbak iki bulurah mau gendong aku. Ora pareng purik, nggih. Aku bunuh diri. Aja aku sik sayang. Sayang apa? Nyatane aku Aja. bunuh diri. Andeloke nek cendhek men le bunuh diri. Eni. Ning ndi Jo, Eni Jo? Eni, duka niku nuntep ketok katoke, Pak. Eni, ora pareng. Mau coba ketok katok endah, sirane ngisor mau begagah ngene. Lah, ayo ora pareng yuk, mantuk. Ayo mantuk. Ora ketok. Ayo mantuk kok kaya ndek sore yuk. Ayo. Ayo. Alah. Ayo mantuk yuk kok kaya ndek sore yuk. Enggak no. Iki kaya bongkar mes aku. Enggak no. Nah, wis Jo. Kon nembang Jo, ben lilih.
Nano. Sing mesra kuwi karo Mbak ini digandeng ya dibangke. Yo ngalah. Aku nyawang wong loro iki kok suwi-suwi rada piye ngono ya. Rada kerih piye. Rai iki wong loro iki ape gawe anak sing ayu kaya kowe kok. Ora iso. Kaya cindil. Ra ngandel ra ngak. Lah nek nang sam make Awak mesrane. ati-ati luntum Untune kena apa? mung nyantol susu Nggih, iki lho kamisol sik. Nduk niki kan. Kene Nduk, kene Nduk. Kono pasangan miskin. Lah iki pasangan padha gatele, lek kene iki pasangan kaya. Nah, sumben nek karo Pak Igit upama sumben awake dhewe jalan-jalan ning luar negeri. Ah iya. Pengen makan apa tak tumbaske itu. Pengen makan steak tenderloin yang dagingnya double. Wah, oke ra Iya, masalah. nanti itu apa? Sausnya yang mushroom. Wah, iya oke. Tingkat kematangannya juga yang setengah matang iya, bisa ya. Ape mangane kok angel lah iya kabeh. iku mudeng ora Ora usah iri, pokoke ora usah iri. Sesuk awake aku dhewe tembok nek tumbas pacaran tak tumbano sego kucing. Neng luar negeri jalan-jalan ning Jepang paling ora numpak Alphard. Oh tidak. Apa? Kita naik Mercedes Benz. Wah, Mercedes Ayo, oke. awake Limosin. awake dhewe numpak Limosin. opo Mas Awake dhewe aja ngantek kalah sesuk do numpak Tosa. kok tosa to Yang penting padha numpake. Kita jalan-jalan ke Singapura, Jepang, Ke Korea, Amerika, Amerika. Paris, ke Jalan-jalan. Hollywood. Awake dhewe aja kalah. iya Kok jalan-jalan ning Jekulo ning Gebok. cedak-cedakan Iya tak pasar kesel ya, Mas. Kliwon. Wah kok do ning pasar Kliwon kok tuku. Jalan-jalan nang luar negeri ora potel iki lho ya. Hotel sudah suti lho. Jalan-jalan. Wong keluarga kok ruwet, ape mangan kok setik-setik. Angel. Nanti kabeh. kita itu bermalam di hotelnya yang bintang 6. Enam, Bintang enam, 6. enam. Awake dhewe nanti. Awake dhewe engko ning gone pom bensin. Ya apa sing penting berdua. Iya, berdua Mas Yon. Ning hotel dhewe-dhewe ra penak yo. Ning pom gak apa-apa nek ketelak ngombe solar. Padamu kaya tronton. Iya ora apa-apa sederhana kene keluarga sederhana. Mesake julang, Nduk, cedhaki julang kae ora ditembangke. Mambu lho, Pak. Ora apa-apa. Oh, darani Dipet mambu sih. to sampean. Nek Mambu apa, Nduk? Mambu. Lemah. Gak. Aja ngono to, Pak, ngesakne lho. sayang mesakne yo. Sakne mambu lemah. Wis mencela-mencelen neh. Iya. Lagian ngalih sithik. Mambu apa nduk mambu. Mambu tanah. Oh iya. Padha ae lemah karo tanah iki padha ae. Terus kayak kan? Wes suwe. Masa minggan kula Nyawang kene seweger nyawang kene kaya roh grahana. Terus Ngono lho. Sampeyan iki sia-sia tenan kok. justru nek seger karo grahana iki malah menang grahana. Kok iso? Ke grahana peteng-peteng suwe-suwe padang. Lah nek sing seger-seger ngene iki mok bayangan ora kena dinggo tenan. Nek ngene iki lho ya. Iso tenan. Iki ngene iki sok dinggo tenan 50 mlumah kok, Pak. wirega apa lho jane? Sego kucing. Kok kucing, Nduk. Setikmu mau ya kena dipangan. Kenek lah. Mangan kok setengah mateng. Goleki sipot. Aja mok warai lho. Iya. Sangkem kememi elek ojo ora usah marai. Aku nek diamu wong ngene iki terus kaget aku mikir. Piye nek mau piye? Si podang. Ya kowe jok sing nembang kowe coba kowe gatur-gatur. Wis, wis. Coba ketokno nek kowe dagelan ya iso nembang.
Golek. Goleki. Iya ya ora sambok warai. Ngono kok marah-marahnya apa Lah to? iya, wis tuwek Mulai aku Sunan. rumangsaku. Aja purik. Timbang awakmu purik tak entengno patiku. Waduh. Tak wangi. Syukur biar. Ngono, entekno patimu piye? Maksude anu aku mbek kowe enteng matiku nek pisah ngono. Menengae tanduk iki wis urung turu-turu kok. Goleki sipo. Halah iki mbok ngalah wong agek preinan ra gelem ngalah ngono. Sipoda goleki sipodang Pito. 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 Pito ki apa? Padha ae. Padha ya. Pito. Pito. Jenar. Jenar. Hayalah sholat. Wis bingung to. Kok bingung? Lagi dilateni ngono ya Iya iya. bingung. Wis penak kowe, penak kowe, penak kowe. Ibu bengah ing atiku. Awake dhewe numpak tosa ya. Ben mengko keslulupen piye? Gak apa-apa. Numpak tosa. Iki wis biasa kok, Nduk. Wis biasa numpak tosa. Ora usah nangis. Aja mbok ngene. Nyanding bisa. Gaya. Mengko lek panggah heker ning polsek apa piye? Syukur. Rumangsaku kok kene wong nyanyi Iki lho apa angel gak kandhanane iki lho tuwek diganggu? kandhanane angel tra ya. Tuwek adane. Wis tuwek kok. Saiki ngawur. Diomongi kok. Ya diomongi tapi ora sakit. Menengae. Menengae apa? Sing ngakon sapa punukku mbok demoki terus. Wis sing Iki ngakon sapa? iki wong loro mulai apa aku sing mulai? Mulai tenan lho aku ki. Golek kesempatan. Hah, aku bareng gedong nikah nek iku lho sing cah kudunge ireng teng idu. Kaya gila ngerti kowe. Kok kaya gila getun nek, Pak. Dulur rempiye? Tak gendong nek kowe ngidu kancam. Lho. Neh. Nah, Oh, embe-embe bae, purik padha rono, ae. embe-embe purik rono. Embe-embe purik rono. Jo. Wih, Jo sing Jo. Sijine Jo. Sini Jo. Alah genti sing ijo. Alah. Terus. Jo iki Jo. Selamat ke Jo iki. Modar. Putar. Bobotmu ku pira to, Nduk? Aku mek selawe lho, Mas. Selawe. Selawe iku kabeh taikune tok. Iku netok ya apa? Kok yo, iki tekan iki yo abote mbah. Ngantek. Oh. So apa neh iso gendong niken. Rono lho yo nyeblok rono. Kok masamu? Lah kayak karek untal-untul. Lah aku sing genjong iki. Nyeblok rono. Ambek aku kadek Senin Kemis. Yo alah. Halah lagi. Kok yo. Ayo entek yo wis rono. Kono karek ngene. Entake Mbak ini. Ah ditelaske. Nano. Nyanding bisa dadi tombo Podang kuning karya Pak Darno. Ayo, Buka saka kibot ya, Mas. Ndoyo Dwi Handoyo. Ayo. Larase Slindro Songo. Yo, dados. Sik, nganggo string. Kok cilik men suarane. Sik.